yen mula sliramu wis tak aturi piye Kang Mas golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu tiga weloro ora wurung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacan ibarat bubur bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngarati ngono lamaran masa iya sing tak tampa kabeh iki ora perlu digetuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampean sabar ngenteni nek nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gede pangapurane anjum tresna jodohan selawase Jeto Laras Krishna Audio Barada FM yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu tiga weloro ora urung saiki ne dadi rondo nanging api kabeh iki wis kebacut ibarat bubur bakal dadi sego mula ketonku iki ora usah diketungi ngarati ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu digetuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane anteni rondone ora nyono sampean sabar ngenteni Kang Mas ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andom tresno sejodohan selawase andom tresno sejodohan selawase Sun, Matur suwun Pak Bari.